Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, saudara-saudaraku semua, dimanapun berada, ini kita lagi bermain-main bersama burungku. Burungku, manukku ya, sing lucu-lucu, sing manis-manis, tak kayak petis manis ki ben podo lemu, ben podo bunga hatine. Manukku sing guyub ya, sing guyub sing rukun, iya, sing guyub sing rukun aja pada tukaran, ya, sing guyub sing rukun, madang ya madang, sarapan esuk madang bareng-bareng karo batire aja rebutan, enak ora enak bareng, kayak contoh kayak Kang Bawor kayak lo, kayak Kang Bawor kayak mangennya enak ora enak bareng karo tunggale, ora rebutan ya, sing guyub sing rukun. Wes kaya kiye keadaane wong ora duwe ya kaya ngene iki. Senajan omahmu elek, tapi kan lebih kepenak kanggo urip daripada kowe nang aring kandang emas, kandangnya sempit, ora bisa melayu-melayu, ora bisa lari pagi, ora bisa ngopi, ora bisa nyusu, anane mundekem menyap, ya kayak kodok nang jero batok, orang ngerti apa-apa ya toh. Mending nang kene kepenak harga gojekan bareng, dolanan bareng, podo tembangan bareng, kaya bapak Eko Blangkon kae lho, senengane tembangan. Ya kowe nang kene bebas, arep ngapa bae kepenak, ora perlu pancal-pancalan, sing rukun mangan bareng-bareng. Gue mengko gari bar mangan, gari ngopi ya kena, gari mie ayam ya boleh, arep nyoto ya udi, ya arep ngopi musu ya boleh, arep kopi anget apa susu anget. Susu anget yang kau susu nembokmu kayak kiamati.